kali sampeyan. Ngono piye? Perang durung dedet kulit. Kok tinggal dandang colong playu. Mergo ngene lho. Sing mbok karepno kepriye? Umpama kedadian perang gede. Akeh pangorbanan. Mengko ngendak dadi catuwati. Ora dikaya apa kepiye wae. Ratu Majapahit pi calon maratuwaku lan calon maratuwamu. Yen nyandang kapitunan, kowe lan aku melu ngrasa. Pancen ora kleru. Merane Sesantining kandel tekad kadurung niat. Lamun to aku lan bojo nek wulan. Kowe becik aku mati. Ojo. Mulane kowe tak gelandang ninggalake saka baratan. Aku duwe cara. Saiki opo caramu? Sing dibutuhake kuwi dudu pasulayan dudu perang. Nanging bocah wadon digoleki Taman Majapahit wayah bengi mancing dadi Duratma Cala. Ayo Cala. Saka kuwi Jaran Sari. Kepiye Kakang? Aja ndadak kesuwen. Gegladen iki enggal-enggal wae kawiwitan. Anggonmu tansah gegladen. Sansaya akeh undak-undakan Jaran Sari. Kakang Jaran Purna. Yo kabeh mau mergo gegladi kelawan Kakang Jaran Purna. Ganti aku bisa gegladen kang sempurna. Mula kanthi kuwi Kakang Jaran Purna. Iya. Mbok menawa wae kanthi jalaran iki besok awake dhewe bakal nemu kamulyan Kakang Jaran Purna. Pancene jenenge manusa. Kuwi kudu diwajibake budidaya. Senajan to dikaya ngapa jenenge manusa. Kuwi kepengin munggah ana ing tundakane kamulyan Jaran Sari. Kakang Jaran Purna. Nanging kabeh mau ndadekake pitakon sakjroning atiku. Mergo sampeyan kelawan aku kuwi urip ana ing pertapan Mahabharata. Bener? Kelawan Simba. Kamangka jejering anak kuwi kudu duweni wong tuwa. Aku kepengin mangerteni sapa to tenane wong tuaku lan wong tuane sampeyan sing ngukir jiwa lan ragaku. Jaran Sari. Yen to kowe takon perkara kuwi semono go aku Jaran Sari. Wiwit cilik aku lan kowe mapan ana ing pertapan Mahameru. Aku lan kowe durung mangerteni sapa to saktenane wong tuaku lan wong tuamu. Mbok menawa ing mangkone bakal ana piwangsulan sapa to saktenane wong tuaku lan wong tuamu Jaran Sari. Aku wong tuamu.
Ana apa? Tak rungokke saka kadohan. Nggih. Rampung kowe padha kegladen. Aku seneng nyawang kowe nggonmu padha lah bilaraga. Ya sanadyan urip menyang ing desa. Sapa ngerti mengko ana punggawaning negara butuhke nom-noman sing kaya kowe bocah sakloron. Simbah. Kaping pindhone Nggih. kowe padha grenengan maido siji lan sijine ngenani sudarmamu utawa wong tuamu. Ora ana tinane menungsa lahir saka kletheking watu. Ora ana menungsa lahir saka kayu. Wujute ponang jabang bayi pikilin nantaran andum katresnane wong tuwa lanang. Ya biyen aku sambungan karo bojoku entuk kowe sakloron. Simbah, sampean mbok pisah Gojek. Awet menapa to, Mbah? Saben-saben kala lendang kali Jaran Sari. Niki kathah tangga teparo ingkang sami ngendika. Yen to Jaran Sari lan Jaran Purnama punika sanes anak sampeyan. Pramila kanthi punika nggih, Mbah. Yen to sampeyan boten kamratan. Kula kepengin mangertosi sinten to sejatosipun tiyang sepuh kula, Mbah. Menika leres, Pak. Bocah jarak nek diaputi lagi. Panjenengan menika ampun goroh kalih kula. Kula menika sampun mireng. Mbok menawi kula menika kaliyan ingkang kadang menika boten putra panjenengan. Mila monggo to. Panjenengan menika blokoke mawon. Ya. Aku bakal blokong. Arep ana tak tutupi nganggo gabut sutra. Tanurmu yang mangkone bakal kabuka. Mula mergo kowe wis padha dewasa. Wis padha ngerti satenane kowe iki anake sapa. Dene upamane sira urung ngerti. Kowe bakal ndak weneng. Yen kowe takon ibumu utawa ramamu dongenge